Kayak Kang Waras mbok kae. Ro, ayo lu dadah-dadah kae. Wonge rambut Halo, halo. rambutnya gondrong. Iki aku yo arep beres iki yo melu. Iki. Wih. Wih, karate. Maksudnya kan ruwon kabeh. Iki bar kobongan ngene anu kamar. Kobongan tapi alhamdulillah iki sik selamat lah. Iki carane ro. Nderesi ngono kuwi Gus. Aja mek alah harta motor mek samut matal. Kowe muni Ora ngerti semantra. Heh? Heh? Endi cemeng? Cemeng ndi cemeng? Oh iya krungu ngono. ya esuk tak dudone fotone kok. Meng, Videone. ora mek matal meng iki meng. Matal murijal mantra. Cemeng wong belung kok. Wes, ngono ya, tak tinggal derese. Ah, cemeng iki Ya, matal beres. murijal. Motor sik, adep deh. Ih. Yo we. Ah, kayak Pak Poti balian.